Fala, língua sabe, eu sou de Odoria de Alberta de Mãe. Sonna roha de mim, tá bem, não tá bem, tá muito bem. Mãe, ela roha, ela é uma delas, ela é uma delas, ela é uma delas, ela é uma delas, ela é uma delas. Ela é uma delas, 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 ثم إلى أرواح يولي هذا البلد من شيخ هذا الخاص المحطم خاصا لر من عمر هذا المصلى السابق أن الله كان منهم إياه فوزا وصل إلى أرواح جميع من شيخنا ومن مشايخنا ورسوله ما من شيخ من داسبنا ثم إلى أرواح والدينا ديك وخاصة وأموادنا أمواد أموات المسلمين عامة وصل إلى أرواح الشيخ محمد بن أبي بكر ورسوله وفرمش أن الله ذا شمرهم المغفرة يولي درجة الجنة ويعيد على بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلم بالدين الأخرى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وما والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وعظم بركاته آمين كتاب مواعظ السورية halaman 10 nerusakan hadis sing nomor sekawan. Wa qala lan wis dawuh sapa nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana utawi ingsun iku Madinatul Ilmi. Gudangi kotai gudangi ilmu. Waliun hale utawi Ali Sayyidina Ali iku babuha lawange Madinatul Ilmi. Hadis niki nerangno Kanjeng Nabi dawuh. Ana Madinatul Ilmi. Mboten niku dadi sombong. Wali barang niru Kanjeng Nabi. Niku ndodono nikmati Allah. Masih Abdul Qadir niku nate dawuh ana bahrun la sahil laku iki koyo segara sing tidak bertepi. Niku tutup sombong. Wa idza sa'altumullah fas'alu bi terus si Abdul Qadir jelane. Lek kon njaluk nang Allah liwat aku. Niku dadi sombong. Tiang lek wis bersih hati ini niku nopo malik atus Kanjeng Nabi wis jelas titi medal nduki sombong krono tahadus binikmah Kanjeng Nabi aku iki gudangi ilmu ahliku lawangi ilmu sing disampaikan Kanjeng Nabi niku krono Kanjeng Nabi niku ini Arabiyun aku iki wong Arab. Senajan Kanjeng Nabi ini kulek turun lanang teko-teko Babilon tiang kures. Bahasa Arab niki bahasa Al-Quran, bahasa hadis Kanjeng Nabi, yo bahasa ahli swarga. Kabeh sing ditompo teko Kanjeng Nabi niku bahasa Arab. Dan ini mboten saged dirubah maknane. Maknane wong Jawa ya maknani bahasa Arab karo Jawa. Wong Turki maknani karo bahasa Turki. Tapi hadise padha, Qur'ane padha. Loh. Dawane Kanjeng Nabi iki godange ilmu. Ali iku lawange. Lah ngene iku. Niki termasuk
tondo-tondo kenabiane Kanjeng Nabi. Ternyata orang yang pertama kali memunculkan ilmu nahwu ngeniku Sayyidina Ali. Wonten mriyane kan wonten. Kabeh wong pingin bahasa Arab, seneng bahasa Arab, pingin ro. Nah, lima arifati mana ma'ani al-Qur'ani, ha? Pokok maknane Qur'an niku dakikoh. Maknane hadis nggih ngoten, sulit. Terus fa aula awwalan ayulama, fa nahwu aula awwalan ayulama, idzil kalamu dunahu la yufhama. Maka jalan pertama untuk mengetahui makna Al-Qur'an, ngerti bahasa Arab, harus ngerti nahwu. Nah, ngerti nahwu mboten saged. Duduk tiang sing pinter bahasa Arab niku mesti pinter alim ngarteni kitab, boten. Sayyidina Ali pertama muridnya namanya Abul Aswad Ad-Duali Wakir Ad-Dili. Jenenge Dolim bin Amr. Tiang Kufah meneng di Basra. Jadi sopo ae lek pingin katinggale makna ini Al-Quran, sopo nggale makna ini hadis, kudu ngerti nahwu. Terus singarang sorof pertama. Apa sorof ini? Nam ini Mu'adz bin Muslim Al-Harra. Makanya wonten dawuh niku ulama, an-nahwu abul ilmi wasorfu ummuhu. Nahwu iku bapakne ilmu, sorof niku ibuke. Ana wong dano bapakne dano ibune iso nglairno, iso berkembang, ya mboten saged. Ini Sayyidina Ali yang pertama niku nganono ilmu nahwu niku. Lu aneh. Orang yang pertama kali membukukan sastra Arab niku duduk wong Arab. Ini ku Imam Syibawi. Insyaallah sedo ini ku ndak sampai umur 40 Imam Syibawi. Diteliti bahasa Arab niku dicetak ada satu kitab sastra nahwu sing ngarang malah Syibawi niku duduk jeneng Arab, Pak. Jeneng Persia. Maknane rihut tufah lek mboten salah, ambune apel. Bahasa Arabe rihut tufah lek mboten salah. Bahasa Persine sibawe. Niku bukti bahwa Islam niku likafatin nas. Islam niku kabeh umum tek sapa ae. Adil Gusti Allah. Lha wis aneh ya. Bahasa Arab. Cara mengetahui tatanan bahasa Arab kok yang pertama mengarang itu kok wong dudu Arab. Loh, kadek bahasa Arab niku aneh. Kata kiai-kiai Jawa niki pinter maca kitab, ngerteni kitab, tapi ndak iso ngomong Arab. Ono wong iso ngerteni bahasa Inggris, nulis bahasa Inggris, gak iso ngomong Inggris. Ono. Jepang. Uang ngerti nulis Jepang, ngerti bahasa Jepang, gak iso ngomong Jepang, wonten. Wonten-wonten, bahasa Arab niki aneh. Santri-santri Jawa niku kok kon paham kitab kadang hebat. Sing iso bahasa Arab kadang kalah. Aneh koyok ngoten. Bu kadang sampe ngarang kitab. Kata si Abi Fadl As-Senori niku. Senori Tuban, gurune Kiai Fakih, gurune Mbah Maimun Zubair. Niku pun ngerti bahasa Arab, haji mboten nate. Abu Ishaq As-Sayrazi, niku tiyang duduk tiyang Arab. Yo ndak tahu haji saking melarate, tapi lek bahas masalah haji koyo-koyo ketok. Sampai koyo ngoten aneh niku.
Jadi sapa pingin roh ilmu ni Kanjeng Nabi, pingin mempelajari dengan teliti hadisnya Rasulullah, pingin mempelajari dengan teliti Al-Quran. Fannahu aula awalan ayyul lama. Pertama yang harus diketahui nahwu. Mboten saged, Mas. Nahwu niku sing pertama beto teng tanah Jawa niki, Syekhona Khalil. Lu aneh, ketika tahun 600 nahwu kali sorop niku digabungkan, sing ngarang ya dudu wong Arabane teng Andalusia. Ini Abu Abdullah Jamaluddin Muhammad Ibnu Malik. At-Ta'i Al-Jayani Al-Andalusi. Lho aneh-aneh. Wong Eropa. Wong Spanyol. Adil Islam niku, Pak. Meskipun turun di Arab, bahasa Arab ndak iso diijeni, nang Allah didum. Imam Ibnu Malik nih, beliau orang Andalusia. Andalus niku, nama Andalus niku diambil dari namanya orang, namanya Andalus bin Yafis bin Nuh, putune Nabi Nuh. Spanyol mereka. Tapi saya tahu wonten Damaskus. Wonten Damaskus. Angger Kanjeng Nabi ada Damaskus niku maqalul Islam, benteng Islam. Besok Nabi Musa niku mudune wonten di Damaskus. Loh. Imam Ibnu Malik muncul no wong gedhe jenenge Imam Nawawi. Damaskus niku di Yordania. Yordania. Yang mriko. Sing gedhekno madhab Imam Syafi'i. Mangkane iki Jawa nang Alfiya Ibnu Malik, waduh entek-entekan wis. Tapi biyen lek ana wong kiai Jawa kok dadi kiai, ndak ngerti Alfiya, ndak apal Alfiya, wis gak pati kiai niku. Lha saiki kok dadi kiai yo gak ana maneh wae. Niku At-Ta'i. Tiang Andalusia. Wali sing paling gede namine Ibnul Arabi niku Muhammad At-Ta'i Andalusia ya, Pak. Wane Islam niku koyo ngoten. Mene waktu niku ulama Jawa nang Alfiya niku luar biasa. Kabeh ngapalo Alfiya kabeh. Ki Ma'ruf dong lomba manap. Ki Ihsan Jampes, Mbah Maksum Lasem. Kuabe. Luna Syekhona Khalil dituturi Alfiya Nahwu lu sudah dadi wali. Dadi niki ana Madinatul Ilmi wa Aliyun Babwa. Ternyata Sayyidina Ali orang yang pertama mengarang ilmu. Paling repot ilmu nahwu niku. Arek pondok paling males belajar ilmu nahwu. Mondok pirang-pirang tahun niku durung karuan kadang ngerti nahwu niku. Aneh bahasa Arab niku. Yang lek dikek maca kitab ngene iso paham. Ngomong Arab yo gak iso. Kata kiai-kiai mriki niku ngoten niku. Ki Asrori niki sakniki sing wonten niku nek wonten winongan niku. Wah, niku lek zauk perasaan ngarang bahasa Arab hebat. Sastra hebat. Saman jan ngomong bahasa Arab mboten ngerti. Ki Asrori winongan niku. Guru Abi Bakar niku. Hebate koyo ngoten. Aneh bahasa Arab ini kok aneh. Bahasa Arab ini bahasa Quran, bahasa Kanjeng Nabi, ini bahasa wong ahli swarga. Makanya wong Arab ini kok istimewa.
Mergo dek mriku dadi bahasa-bahasa Al-Qur'an Kanjeng Nabi wonten dek Arab, istimewa. Lu aneh, kok sing ngarang sastra bahasa sing pertama kok duduk wong Arab. Kuwi lek saking adil-adil Islam ini. Adil Islam ini. Jadi yuk nopo kudu ngerti nah. Makanya ilmu niku penting. Terus si Imam Syekh Abdullah Syahroni, Asy-syari'ah kal Madinah al-Azimah. Syariat niku koyo kota sing gedhe. Wa hadhil ulum kal manjaniqat alas allati ala suwariha tadfa'u min dukhulil adwi ilaiha liyufsidu fiha. Jadi syariat niku pancen koyo Madinah sing koyo kota sing gedhe. Ilmu fikih, ilmu macam-macam niku iso dipaham teko nahwu. Wong duwe ilmu niku, ilmu iku ibarat meriam yang menjaga di sekitar, di perbatasan kota iku. Siapapun ahli bid'ah, siapapun akan merusak masuk ke syariat, merusak syariat, akan dihancurkan dengan ilmunya para ulama. Mesti pun, mboten saged. Lho krono Kanjeng Nabi ini, kenapa Sayyidina Ali ini wis duwe derajat kaya ngoten, ya mesti ini. Uang niku tambah dukur derajate ya cobane tambah gede. Niki terusno. Falamma sami'a. Maka anikalane wis krungu sapa Al-Khawarij, golongan wong Khawarij. Benggolane Khawarij ne meneh Harkus bin Zuhair. Khawarij niki ngarani Sayyidina Ali niku kufur. Jadi saat ini kalau orang uang ngarani ngufur-ngufur kulo sampai ane kue saya kaget mulai biyen. Hadal hadis falam masamia dalam nalikan yang rungu sopo kawarit hadal hadis saya ingin kila hadis hasadu moko podo hasud sopo kawarit. Ini lah hasud uang ni ku tambah dukur tambah cedek nang Kanjeng Nabi. Oh mesti akeh sing hasud siap. Ayo sampean saiki dadi kiai gedhe pengwajian waduh ribuan berjuta umat sing hasud akeh. Ojo keliru ditebar-tebar lak ngoten nah. Lak ngoten nah nggih. Nek merudi mayangan sing ngaji nek 30 ngene sapa? Masih keliru ya kira dibahas. Ngoten. Hasadu moko podo hasud sapa kharit alian ing Sayyidina Ali. Buri-buri aja tak tekan Khawarij. Nukun Kanjeng Nabi, kenapa Sayyidina Ali teng Khawarij ini kaya ngeten hasud ini sabar. Sayyidina Ali lek menang perang niku kali wong kafir, wong Khawarij itu dikei. Woni man udah dikei, bagian. Karena wong Islam ini. Mboten kok kata dintekno nang Sayyidina Ali mboten. Iku anu nate dikanggep nang Sayyidina Ali ku wong picek wong budek. Wong Khawarij iku picek budek. Yo boloku. Yo umatku, tapi yo picek yo budek. Lah repot ah ngandani wong picek budek repot. Nang gitu. Ayo langgar. Ngene to, iki kono langgar ya ngene to kan akeh wong picek budek iki. Picek atine budek, ati. Ya jare ramai-ramai kok yang buta mata hatinya. Yang tuli kesombongannya. Picek sembarang ndak kira. Ketengah-tengah to. Ayo ngaji apa? Ono pengajian ta? Aku ngene. Repot.
Uang ajak uang pijak budak, waduh wis ora. Lek pijak tok tapi nak budak sik pindhoan ya. Salah wis pijak Bu. Budak. Tanggane loro, naru. Lho iya ta kok ora mati jarene. Nak disumbang dak apa melarat iku. Tanggane keluwen naru pijak budak. Nun sewu dia khawar tinggi dalil Quran pinter Pak. Winter dalil. Lali kula wonten dalile sing gawe ngufurna Sayyidina Ali. Kin akhir-akhir sampean tak ceritani. 80 tahun khutbah Jumat niku Sayyidina Ali niku dikafir-kafirno. Lho niku pasukane Sayyidina Ali oleh ojo. Cok dipateni entekno. Lek oleh ngene mah dikeki, ono ngeten iki. Lek kula yo wis. Lek ulama pancen ngoten niku, ulama tambah gede atau si Ali Maksum. Si Ali Maksum kerapian. Beliau menjadi rois am PBNU. Lek ngritik Pak Harto niku kendel. Menteri-menteri Pak Harto diceluk, dikirimi surat. Jantan di tepi dewe. Sampai suatu saat waktu pidato wonten Rembang Jawa Tengah, oleh ke bismustrof babae ke busmus niku. Ana wong munggah nyekel surban. Ternyata surban niku isi linggis, dipentung. Untung mboten pecah, jelungup. Aneh, sing mentung niku langsung dicekel polisi, langsung diamano. Nanti ndak ana. Kok cara sak niki, Pak nggih. Lho niku to tak rumah sakit sik dereng diutik teng dokter ya Ali Maksum niku sadar langsung santri ini karo putaran celo dikumpul. Eh kene anakku karo santriku ape. Santriku karo anak-anakku ora oleh anyel tur olah oleh dendam. Gak oleh antriku ngamuk, gak oleh anak-anakku ngamuk, gak oleh dendam. Wong sing mentung aku tak sepuro. Ono kiai koyo ngene. Saiki disindir titik tok ae liwat HP. Waduh, ditokno kabeh anak buahe. Jembar atine niku wis. Makane kula ndak wani dadi kiai wis koyo ngono, dadi pentung koyo iku mang. Ndak sabar kula. Santri nenek didik kata kon royo ae dalu sing kuat ngene. Di pentung linggis Pak, di depan umum waktu kol. Oh, no, ndak ada cerita mulai biyen kiai ulama gede. Beliau alama. Hebat dijuluki munjid berjalan. Komus munjid sak mene tabel ini lu apal Pak. Alfia niku 100 bed niku 1000 bed niku sampai sepuh sampai sedo. Sampai nanti dawuh kalau diceritani santri kerap ya. Bali niku lak cerita teng kula Kang. Ningali televisi bareng. Hati singa ini ku untuk arek kuliah di DKI TV. Iya Ali Maksum ini. Ini ku didongengi arek-arek ini. Piye ini rek, bocah-bocah ini. Alfia ini nang aku ini luka itu terus nandindi kok orang gelem nyengkri. Oke apa li Alfia ini. Nanti yang ini buatan fanatik Pak. Masih wis NU gini Muhammadiyah wis biasa. Masa malah tiang-tiang Muhammadiyah kadang ngaus teng Yali Maksum niku. Karena Yali Maksum niku titip teng Kiai sinten supe kula, wonten kiyaine mriku Muhammadiyah niku. Santri dititipaken. Dititipaken rong tahun, marung rong tahun kok iso celonoan diparani. Jenenge Abdul Aziz, kon kok iso celonoan ngono. Ayo wis saiki bali nang Krapyak. Yai iki tak go bali santriku yo ngene. Wis iso celonoan wedi katut Muhammadiyah kula. Dadi kaya guyon ngoten. Ndak usah serius ngoten lho. Jadi sampean saiki duwe napa nggih organisasi ndak usah serius-serius usah fanatik ngoten lho tukaranan nggih. Milih presiden milih napa ya ngono gawe guyonan lho. Dikai guyonan sak kancane lho masih beda tapi Bu. Kaya Ali Maksum mboten. Jembar atine. Niki umpama di zaman saat niki Pak ono ulama gede koyo ngoten alim santune niki gede-gede dipentung yo napa isine HP ini kira-kira kudu siap Pak.
Lek pingin ndak akeh sing benci, ndak ada sing hasud, ya wis iki wis. Dadi kiai langgaran muruk iki wis. Nggih. Wong sampean dadi kiai kudu kuwi sing nyawono jutaan rono di syuting rono waduh kabeh nawani rabi soro sampean kok. Disorot. Apa mana gede nih mergo, ono sing gede no, ditage terus nang sing gede no itu, disetir. Nah, gula buatan saya ketemuan setir apa? Kopi mangan bareng, kopi diombe bareng, ono gedang goreng dipangan bareng, lah eh. Podo ae ndak ono sing istimewa. Ono roti ya dipangan roti. Yo, gedang-gedang gedo telo titik edang podo. Rasa enak kira ana sing hasud spray. Kon makili dak kira gelem. Makilo napa aku pre ya? Ya apa? Apa? Pengajian de kono, to ndak wis. Oh, sok suguhane kodho telo dadi wakil aku ya. Ndak usah wis. Raja lumono sing ngaji ku tutuk embong ngono sampean masyaallah. Marono rangsumane iki golongane masih mandi. Lek teko kula dikawal, wi wi wi. Akeh sing kating ngenteni lek ngoten iki. Resiko. Wong tambah dukur ya ape cep. Dadi luwange sak kuat juga, sak usah ndak usah dadi wong gedhe wonten. Kabeh. Imam Suyuti, Imam Syafi'i, Imam Malik, cupo nih gede-gede. Imam Ghazali. Jadi ketika wong Khawarij niku kerungu hadis niki podo hasud nang Sayyidina Ali. Wong Khawarij niku paling gergetan nang Sayyidina Ali. Gara-gara dijak perang kali Muawiyah, Sayyidina Ali mboten poro. Sayyidina Ali nu seneng damai. Niki kaku. Mutusi sesuatu pingin perang tok Khawarij niku. Lah ndak perang, ndak sip mboten. Sayyidina Ali mboten pingin damai. Dadi mangkel ngoten lho. Orang Khawarij medal lah, medal teko Sayyidina Ali dijuruki Khawarij ndak cocok nang Muawiyah, ya nggih boten cocok nang Sayyidina, dibuak kabeh sahabat lho dilok-ilokno. Kurang gede ta sahabat nih. Wong e ahli poso Senin Kamis ngoten niku. Bathuke gosong-gosong. Cirine gondol, akeh-akeh gondol. Jenggote dawa gondol bathuke gosong. Ayo sampeyan ojo kaget nang bathuk gosong niku. Gampang kula saged gosongno. Sujud diusak-usakno ngene. Seminggu ae sampeyan ngapal pisan. Coba sampeyan sujud nang karpet ku gosokno ngono, sret. Wis gak usah ngono kowe. Ngelontok marono borok ngapal ketok ireng lah ngoten ae. Tapi ndak kabeh akeh-akeh wong Khawarij niku ngoten. Wajtama alan kumpul apa asratu anfarin. 10 pira-pira golongan min kibarihim saking penggede-penggede Khawarij kumpul. Wong 10 golongan jago-jagoane. Waqalu lan ngucap sapa se asratu anfar. Inna setune kita iku nas'alu bakal nakoni sapa kita minhu, bakal takon sapa kita minhu saking Ali. Masalatan ing masalah wahidatan kang siji. Wanaro lan ngenteni sapa ingsun sapa kita ndelok sapa kita kaifa hale kaya apa yujibu jawab sapa Ali lana maring kita. Falau aja apa moko lamun jawab sapa Ali likulli wahidin. Saking saben-saben wong siji minna saking kita jawaban-jawaban ing jawaban akhara kang liya nak lam. Moko ngerti sapa kita anaun setune Sayyidina Ali ku alimun alim temenan. Kamaka la kaya oleh
ngucap sapa Nabi alaihi salam. Ono wong 10 iki kate nekani Sayyidina Ali. Ayo ditekani Sayyidina Ali. Alim temen apa ndak? Wong 10 iki kabeh kon karo aku takon siji-siji. Takon masalah siji, tapi jawabane kudu beda. Bayangaken sampean. Sing ditakokno masalah siji, jawabane kudu beda wong 10. Loh, karuan wong 10 pertanyaane beda-beda. Gampang sih an jawabe, Pak. Iki pertanyaane siji wong 10, jawabane kudu beda. Dadi umpamane ana roti goreng ya apa? Roti goreng digawe teko apa? Kula kandha. Roti goreng ku rasane ya ana apa? Pertanyaane roti goreng kabeh. Wong 10 jawabane kudu dak beda, dak padha kabeh. Sedina ali kate dites ngoten. Berat. Dalam masa Sayyidina Ali niku memang masya Allah pun. Makanya kan Kanjeng Nabi nanti ndak dahu. Kula waktu teng Mekah singen, waktu teng Madinah niku teng Masjid Ijabah namine. Masjid Ijabah sing dibangun saking Banu Umayyah. Jadi Kanjeng Nabi niku nanti ndonga dek mriku. Kula supe sing dijaluk niku pokoke sing dijaluk niku umat Kanjeng Nabi ndak kumpul dalam kesesatan, pokok macam-macam. Terus sing terakhir sing dijaluk pingin umat rukun. Ndak paten-patenan, ndak tukaranan, ditolak nang Gusti Allah. Entah apa rahasianya. Heh. Makane wonten Al-Qur'an kul huwa al-qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Awyal bisakum syiah, awyal bisakum syiah, atau menjadikan kamu berkelompok-kelompok. Wayudiku ba'dakum ba'sabat lagi sisoro, dan akan kamu ini saling serang. Kanjeng Nabi oleh selawe tahun saya doa mulai saya dengar Utsman tamperan dari siji. Tapi non saya golongan wong khawarit niki sih ditunggak nonang saya dengar Utsman waktu badi paten saya dengar Utsman tunggu saya dengar Utsman. Kon besok ndak iso rukun sak koncoan. Kon besok ndak iso gede temenan pak. Saya ngono dek ISIS ini ya sak munut dok itu. Marung ngono rotok gede di tukaran sak koncoan. Saudi kayak gitu, ndak iso gede. Tadi lek delok dawene Sayyidina Utsman iki tenang. Sing mlebu nang Indonesia ndak kira gede. Tapi nggih ngoten pancen. Ndak gelem dijak damai men. Iku ciri khas e. Tasik kata niki bertebaran. Mumpun kula kali sampean dianggap kafir Sayyidina Ali di kafirno. Aku tak ceritani. Terus yo opo lerene wong khutbah Jumat leren kafir-kafir no Sayyidina Ali ono critane. Dik buri-buri insyaallah. Iki tak cerita mungkin ahate male cerita pertanyaane. Dadi wong 10 iki ketitakon perkara siji, jawabane Sayyidina Ali kudu beda. Takone perkara siji, jawabane kudu ya opo sampean. Lek ngono pancen alim. Nek takon perkara siji jawabane pancet tok ya wis. Kaya pidato pancet-pancet tok niku lho. Kan ditengeri nang wong ya. Tidak tuh kok pancet-pancet tok iki ceritane. Niki lho, muka-muka manfaat mangke diterusaken Ahad malih cerita niki. Mungkin penutupan muka-muka saged cerita didik yang khawarij. Nggih. Tapi tetap boten diarani kufur, nggih. Ana kabeh niku sing ngarani Gusti iman nang Gusti Allah ya iman nang Quran ya iman nang Kanjeng Nabi. Cuma ana akidahe sing melenceng. Nah niku masalah akidah sing kongkon ngati-ngati wis dibahas dawa teng Imam Ghazali wonten kitab Al-Qistasul Mustaqim. Ndak gampang-gampang kula kalih panjenengan ngubur-ngubur wong sing muni la ilaha illallah. Ndak gampang. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga la ilaha illallah. Kok iso wong ngucap la ilaha illallah kuncine swarga diarani kafir kan ndak iso. Ngoten. Dadi intine lek la ilaha illallah ni gowo sampe mati. Nek sik kemungkinan wong iki disepuro nang Allah dosane. Sing soro lek coplok niku wah. Ah niku. Mangkane Sayyidina Umar niku waktu di
dipejai oleh Abu Lu'lu tiang Majusi. Niku seneng Sayyidina Umar. Polai aku ya Allah alhamdulillah kula pejah datang tiang sing ngaku Islam ngakunya ana apa? Ngaku panjenengan niku pangeran ning aku Islam tapi ndak pernah sujud satu kali pun kepadamu. Munafik. Polai apa jadi Sayyidina Umar? Lek tau sujud teng panjenengan sepisaman kula kuatir di akhirat besok ceket la ilaha illallah di sepuro mergo mateni masih mateni kula lho. Paham ya? Jadi tidak gampang ngafir-ngafir akan tiang ini mboten gampang. Tiang khawarit ini masih kuwareng kaya ngeten ini. Sayyidina ini tetap bersikap lunak. Mboten dilayani terus dipatah ini dientek mboten. Ya nopo, damai itu lebih baik Pak. Damai ini lebih baik. Kan nonton wa in janahu lisalmi fajnah lahu wa tawakkal ala Allah. Lek pancen wong kafir niku wis ngejak damai, ya wis damai yo. Fa tawakkal ala Allah. Tawakkal ora Allah aja neliti. Iki aja damai iki tipuan aja. Mboten angsal kote. Nabi Daud niku kan ahli perang. Tapi perang fisabilillah. Diceritakan oleh kitab Al-Mizanul Kubra. Waktu bangun Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa dibangun teng Nabi Daud. Fa kana kullu ma yabni yahdum. Kullu syai'in banahu yahdum. Apa fa kana kullu syai'in banahu yahdum? Apa sing dibangun rubuh, dibangun rubuh. Yo apa sih jare Nabi Daud? Akhirnya matur teng Gusti Allah, "Ya Rabbi, limadha kullu syai'in kana kullu syai'in banaituhu min baitika yanhadimu." Napa Gusti kula niki lek mbangun Baitul Maqdis Baitullah niki napa sing kula bangun kok rubuh? Akhirnya nang Gusti Allah dijawab, "Ya Dawud, inna baiti la yakula yakumu ala yadaiman syafaqat dima." Hei Daud, Baitul Maqdis iki ndak iso dibangun karo tangane wong sing sering ngetokno getene menungso. Dijawab Nabi Nuh, "Hal dzalika fi sabilika ya Allah, ya Rabb, bukankah aku perang itu karena menegakkan agamamu?" Na'am bala. Iya jare Allah. "Hal yakunu ibadi, bukankah mereka yang kamu bunuh itu adalah hamba-hambaku?" Makan kanjeng Nabi niku Pak, sak umur hidup melok perang ping pira ae ndak tau mateni wong. Sepisan tok ngene iku Ubay bin Khalaf saking bersihne kanjeng. Tapi kanjeng Allah niku seneng perkara sing damai. Makane walau apa? Menapa niku? Innallaha la yadhil apa? Wa apa? Innallaha napa niku? Bizulmin wa aluha muslimun niku. Innallaha la yuhlikul qaryana. Allah ndak bakal ngerusak satu desa atau negara yang mana ahluha bizulmin sebab karena kufur. Kafir ndak apa-apa, ono wong kafir ndak apa-apa. Wa aluha muslimun, tapi penduduknya itu muslim, damai. Wa makana li yuhlikal qura bizulmin wa aluha muslimun. Surat Hud. Allah tidak akan menghancurkan satu komunitas meskipun di situ ada kekufuran. Asal wa ahluha muslihun. Sampe tingali Aceh niku mulai biyen ribut tok apa ndak? Ribut tok apa mboten? Tsunami yang paling gedhe ndi? Kurang Islam ta diarani serambi? Dintekno nang Gusti Allah nggih. Mulai ribut ta? Seneng ribut. Terus sampean pengen tak ya ribut to wis. Partai ini ribut, organisasi ini ribut, ribut to terus. Tumplekno nang Gusti Allah maran. Wis delok niku Aceh niku serambi Mekah, kurang ya apa dijuluki serambi? Dintekno. Kali sunah kelangganan. Ya boleh napa? Ndak muslihun, ndak seneng damai. Alhamdulillah muga-muga damai kabeh nggih. Muga-muga damai kabeh, cek aman, tentrem kita. Iso ibadah sembarang aktivitas niku sae. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.